Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu kita ta'zimi, kita hormati, kita mulyakaken, hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan Selapanan Ahad Kliwon Musola Al-Falah Tuguran Penukulan Kakung Sumawara Putri ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah, wonten ing enjang siang menika kita sedaya tasih saged sareng-sareng kempal wonten ing menika majelis wonten rangka pengaosan Selapanan. Mugia anggen kita kempal menika estu-estu badhe pikantuk rahmat lan perhatian saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat salam mugia tansah uturan katur dumateng junjungan kita, panutan kita, nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe kaewono umatipun ingkang benjang wonten ing yaumul kiamah leres-leres badhe pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, monggo sareng-sareng kita ngemut-emut dhateng dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rumiyin nate dawuh, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihimullahu ta'ala bi salasi balayatin ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim wa tsaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan dzaliman wa tsalitsatu yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Sampun paham napa dereng? Lah kaya wis do mantu-mantu. Kenapa? Oh, jebule mantuk-mantuk iku ngantuk. Jadi iki kula kan nerangke. Sayati zamanun ala ummati. Kanjeng Nabi ngendika bakal teka suwijining zaman ing atase umatku, umatku iku yafiruna padha mlayu, padha ngadoh minal ulama saking para ulama. Wal fuqaha'i lan para fuqaha. Fuqaha menika tiyang-tiyang ingkang sami paham lan saged ngamalaken ilmu agaminipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalikanipun tiyang umatipun Kanjeng Nabi sampun sami mlajar mlayu ngadoh saking para ulama lan fuqaha, mongko Allah badhe maringi balak werni tiga. Allah badhe maringi balak bencana tigang perkawis. Ingkang nomor setunggal, ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim. Ingkang awal, ingkang pertama, balaipun, bencananipun dipun angkat utawi dipun ilangi barokahipun anggen kita sami pados maisyah, anggen kita pados napa, hasil. Lah, napa tandhanipun rezeki sing boten barokah? Tandhanipun sing paling enteng, sing paling gampang diangen-angen, biasane rezeki niku kaya-kaya tekane akeh, ning basa ditanjake, ditasarufaken menika boten cukup. Nggih napa mboten? Rezeki kayane ya ana wae, ning jebule kaya kondangan terus. Nggih napa mboten? Jadi pengeluaran, pemasukan kayane ora, pengeluaran nggih terus. Malah kadang-kadang pengeluarane luwih akeh tinimbang pemasukane. Kula barokah, nek rezeki menika barokah nggih sepinten-sepinten dilalah nggih diparingi cukup. Pas ra ono rezeki, dilalah ya pas ra ono kondangan. Lah, sing payah niku lah kunjungan terus, duit ra ono. Naminipun rezeki kirang barokah. Pun sakniki niku nggih wontenipun namung wang sinawang. Kapan awake dhewe sambat kok muni ora duwe duit, niku sing disambati niku malah napa jenenge, malah ngungkuli ora duwe duit. Dadi karepe sambat niku arah napa? Arah golek, ning jebule malah entuk bolo, entuk kanca. Malah kancane kadang luwih nemen. Jadi mawon awake dhewe tiyang dusun paling-paling kenal ning wong sedesa. Rumangsane sing pegawe negeri niku ben wulan entuk bayar ngoten nggih. Nek niku kancane pirang-pirang, malah tekan ngendi-ngendi. Dadi saya akeh kancane, saya akeh pengeluaran. Ning sak mangsa-mangsa niku nggih makin bisa luwih akeh barokah. Ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim. Mila supados rezeki menika saged pinaringan barokah, niki cara Kanjeng Nabi nggih diwalik. Nek Kanjeng Nabi anggenipun dawuh niku diparingi balak, dipun angkat barokah rezeki niku saking ninggal para alim, para ulama, berarti yang kepengen barokah rezekine kita kedah nyaket dhateng para ulama. Sebab menapa ingkang ngasta barokah wonten ngalam dunya menika wasilahipun. Lantaranipun menika saking para alim, para ulama. Mila Kanjeng Nabi dawuh, "Al barokatu ma'a akabirikum." Barokah iku tekane bareng-bareng sartane pemimpin, penggede-penggedene wong Islam. Lah, sinten penggede-penggedhenipun tiyang Islam? Syekh Nawawi Banten dawuh, "Al akabir hum al ulama." Utawi penggede-penggedene wong Islam yaiku hum wong akeh, rupane al ulama, para alim, para ulama. Lah, dos pundi caranipun kita sedaya nyaket dhateng para alim, para ulama? Caranipun nggih kita asring kempal, asring srawung dhateng para alim, para ulama. Wonten pengaosan teng pundi kita nderek hadir, wonten pengaosan teng pundi nderek rawuh mriku, kita niat ngalap barokah. Lah, ingkang kathah pengaosan selapanan teng pundi-pundi menika kan ingkang ngawontenaken biasanipun tiyang Nahdlatul Ulama. Mula kapan kita kepengin rezekine barokah, nggih kita kantun nyaket mawon dhateng para alim, para ulama ingkang sampun tergabung tengene organisasi Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Wonten ibu-ibu pengaosan muslimat, wonten pengaosan NU, sing lain-lain, wonten pengaosan Ansor, Fatayat, Ibnu, IPP, kita kantun derek nyaket, niatipun tabarukan, ngalap barokah. Sebab menapa kita sedaya kok dipun dawuhi nyaket dhateng para alim, para ulama? Menika kasebut wonten ing Qanun Asasi Nahdlatul Ulama. Tegene Qanun Asasi Nahdlatul Ulama, panjenenganipun Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang niku nyantumaken, menuangkan satunggalipun ayat suci Al-Qur'an wonten mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong akeh. Iki sing rawuh kumpul teng mriki wong napa sanes? Sanes napa wong? Wong napa sanes? Amanu kang padha iman, sing rawuh kagungan iman napa mboten? Ittaqullah, sing kaping 3 dawuhe Allah, wis iman isih didhawuhi takwa marang Gusti Allah. Rupane takwa, wujude takwa yaiku nindakake perintah, ninggal larangan, niku jenengane takwa. Ternyata dadi wong tok nggih mboten cukup, ditambahi iman tok nggih mboten cukup, wis duwe takwa nggih dereng cukup. Allah tasih dawuh, "Wa kunu ma'as shadiqin." Wa kunu lan ana sapa sira kabeh. iku ma'as shadiqina, bareng-bareng sartane wong kang padha temen-temen. Sinten tiyang kang temen-temen menika? Nggih para alim, para ulama ingkang leres-leres nyepengi dhateng hukumipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila kita sedaya dadi wong tok nggih mboten cukup. Iman tok nggih mboten cukup. Takwa tok nggih mboten cukup. Ning kita dipun dawuhi kumpul sareng-sareng dhateng para alim, para ulama. Istirahatang seminggu sepisan, wonten sing sesasi sepisan, wonten ingkang 9 dinten sepisan. Kita niat kumpul nyaket dhateng para alim, para ulama, niatipun ngalap barokah. Kentenan tiyang, kentenan wong nggih kumpule bareng-bareng karo wong. Wong Islam nggih kumpule bareng-bareng karo wong Islam. Kados nika kerikil. Kerikil niku nek setunggal las, sak glintir niku didol ngoten, ditawak-tawakke, enten sing purun numbas napa mboten? Mboten wonten. Sapa sing arep tuku kerikil siji? Tapi kapan kerikil niku kok sak kol utawa sak truk niku nembe muni regane, nggih napa mboten? Muni regane nek sak kol napa sak truk. Kula pasir kok krikil, yang kepengen pajeng, kepengen payu, ya kudune bareng-bareng karo krikil liyane. Lah, wonten kalane krikil niku mlebu tenggen beras. Beras dipususi, lebokke magicom, tuncep kecep, 1/4 jam dadi sego. Nggih napa mboten? Kira-kira ngoten niku lah. Dadi sego. Dicedhuk katut, kira-kira disengkirke napa mboten? Dicuthiki napa mboten? Cuthiki. Mesti dicuthiki. Semanten ugi beras niku mulya, panganan, daharan. Ning kok mung sak gegem diwur-wurke nang gone pasir sak truk. Kepangan apa mboten? Dipun dhahar apa mboten? Wong wis katut dadi jenangan. Mas ana doyano lagi. Mula beras nggih kumpule karo beras, kerikil nggih kalih kerikil. Kula panjenengan menungso Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nggih kumpul sareng-sareng kalih tiyang NU Ahlus Sunnah wal Jamaah sing sealiran. Lah, kita sedaya kumpul tenggene Nahdlatul Ulama niku lak niatipun sing secara simpel mawon janjane mung kepengin nitipke awak. Kepengin nitipke awak. Nggih napa mboten? Diangen-angen ngoten niku. Mung kepengin nitipke awak. Mboten dhuwur-dhuwur yen men sobe men niki-niki mboten, mung kepengin nitipke awak ben slamet donya lan akhirat. Secara simpel sing sekeca malih, yes, mung kepengin mujudke awake dhewe anggenipun nyenyuwun donga dhateng Allah lumantar donga slamet. Jenengan do apal donga slamet napa mboten? Enten sing apal, enten sing boten. Ning insyaallah kathah sing apal. Tapi dipun waos, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid. Wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil wa taubatan qoblal wa rahmatan indal wa maghfiratan ba'dal. Wis apal kabeh lah pokoke. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Sing nomor 1, Allahumma, duh Allah, inna, sak temene kita, nas'aluka, kita nyuwun dhateng panjenengan, salamatan, ing selamat, fiddini, ing dalem masalahe agama. Kepengin selamat masalahe perkarane agama, sebab zaman akhir ini masalah agami niku sami terancam, langkung-langkung dengan masalah akidah. Kanjeng Nabi mawon ngemutaken ingkang cara jawinipun, besok zaman akhir umatku bakal pecah belah dadi 73 golongan, sing siji swarga, sing 72 kecemplung. Sing siji munggah swarga, sing 72 kecemplung. Kira-kira penak munggah apa penak kecemplung? Penak munggah apa kecemplung? Ya penak kecemplung, maklum. Nek munggah kan petekelan. Petekelan nek munggah niku kangelan, ning bakda kangelan. Iki mengku suraos yen awake dhewe kepenak kudu gelem kangelan. Kangelan kumpul para alim, para ulama, kumpul seminggu pisan ngaji, sesasi pisan ngaji, 8 dina pisan ngaji, kumpul kalih para alim, para ulama. Kudu gelem kangelan yang kepengin selamat. Kapan kita sedaya kok sering kumpul kalih para alim, para ulama, itu makin akidahipun saged leres. Bab agami menika mboten namung salat-salat tok, mboten namung poso-poso tok, ning agami menika kathah sanget wucalanipun, kathah sanget ilmu-ilmu ingkang kedah kita pelajari, ingkang kedah kita pahami. Menawi kita buka tenggene dunia maya, tenggene YouTube, tenggene Facebook niku, menawi kok dereng ngertos dasar niku anane mung plonga-plongo, anane namung bingung. Di scroll ngoten niku, ustaz siji omong ziarah kubur sunah, berjanjinan sunah. Lah, masa di scroll munggah, gendang ustaz liyane le ngomong ziarah kubur musyrik, mlebu neraka, tahlilan bid'ah, ra ono dasare saka Kanjeng Nabi, nganake selamatan 3 dina, 7 dina, sing siji muni apik, ganjaran dikitoke nang alam kubur, nang alam kubur ahli kubur do bungah, do seneng. Nah, sing siji nganake ngono-ngono barang pemborosan. Jadi nek tiyang dereng ngertos dasare niku dadine mung plonga-plongo, mung iki sekarang diturut sing endi lah ngoten. Alhamdulillah kita sedaya derek Nahdlatul Ulama, pun kathah piwucal saking para alim, para ulama, sehingga pikiran kita, manah kita sami mantep, do mboten bingung. Allahumma, Allahumma amin. Nggih, panci menawi Islam menika sumberipun sedaya saking Al-Qur'an. Lah, akhir-akhir menika nggih wonten malih tiyang niku. Ngajak-ngajak supaya ngadoh saking para alim, para ulama. Wonten tiyang sanjang ngoten iki. Saiki kuwi wis ra usah NU-NU-nan. Sing penting pokoke Islam. Pun nate mireng apa dereng? Pun nate mireng apa dereng? Wau dalu kula ngaji dan wiji kok do dereng ngoten. Nah, kula muni nabi mboten mireng napa? Kabeh berarti. Jadi wonten tiyang saja ngoten niku kang tujuanipun napa? Ngajak-ngajak supados ngadoh saking para alim, para ulama. Wonten malih keteran sing jenenge metode, jenenge cara niku kathah. Wonten tiyang mertamu nggawa Quran kalih nggawa kitab Fathul Qorib. Ya tamune sanjang, "Pak, Bu, jenengan ngertos napa mboten nek niki Al-Qur'an?" "Nggih ngertos, niku Al-Qur'an. Saged kami maca-maca tok kula ya iso." Ngertos Al-Qur'an. Nah, sing setunggal niki jenenge kitab Fathul Qorib, ngertos napa mboten? "Oh, nggih ngertos. Kula teng desa kok ngaji selapan, Pak Kiai kok maca kitab niku dadi ngerti jenenge kitab Fathul Qorib. Masalahnya ngaten, sakniki kula ajeng tanglet, Quran niku pengendikane sinten?" Hanya Al-Quran kula ngertose nggih pengendikane Gusti Allah. Sing ngendika Gusti Allah. Oke, pun leres jenengan ngertos Al-Quran pengendikane Gusti Allah. Lah, kitab Fathul Qorib niki sing ngendika sinten? Kitab Fathul Qorib sing ngarang sinten? Lah, kitab Fathul Qorib niku sak ngertos kula sing ngarang nggih menungso. Oh, nggih, panjenengan pun ngertos Al-Qur'an ngendikane Allah, berarti kitab Fathul Qorib niku pengendikane menungso. Pun sakniki dipun gandeng ngendikane Allah karo ngendikane wong, bener pundi? Ngendikane Allah karo ngendikane manusa bener pundi? Lah, keranten tuan rumahe ra patiya paham, benjang nggih leres ngendikane Gusti Allah daripada ngendikane manusa. Oh nggih, jadi jenengan pun nglereske pengendikane Gusti Allah. Ngendikane manungsa ora patiya bener. Yuk, wong kuwi mau terus neraske pangandikan, yen ngoten saene jenengan kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Wis, kitab Fathul Qorib rasah diaji. Rasah diaji, ora diwaca. Kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Umpama wonten tiyang sanjang ngoten niku teng ngajeng jenengan, yuk kira-kira jenengan ajeng matur pripun? Kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Kira-kira jenengan ajeng ngendika pripun? Pripun, saged jawab napa mboten? Saged jawab napa mboten? Nek wong niku le omong teng arep kula, kula ajeng jawab ngeten iki. Rumangsa kula dadi wong NU ya ana yaene wiwit cilik tekan semanten gedene tuane, kula mboten ajeng kembali kepada Al-Qur'an sebab kula mboten nate ninggal Al-Qur'an. Terus ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama niki mboten nate ninggal Al-Qur'an. Amaliyah napa mawon mesti berdasarkan Al-Qur'an dan Sunnah. Nek ra ana Qur'ane, ra ana hadise, sunnahe, mboten sami nglampahi. Niki. Iku nek tiyang ku sanjang teng ngarep kula, kula ajeng jawab ngoten niku. Nek jenengan nggih monggo, ajeng jawab pripun? Kula mboten badhe. Kembali kepada Al-Qur'an, wong kula ora tau nglungani Quran. Terus tiyang sing kon bali niku kan tiyang sing tau lunga. Jenengan kagungan garwane umpamane tindak ring sabin. Wis awan kok ora kondur-kondur. Ya mesti digoleki, nggih napa mboten? Digoleki kan apa niku? Digoleki kan apa? Kan wangsul, kan kondur. Ibu-ibu do ngaji muslimat, wis tekan mangsane kondur kok ora kondur, bapake mesti bingung, nggih napa mboten? Yang sing digoleki ra mboten ibune, sing digoleki HP, nggih napa mboten? Goleki HP, pencet nang kok urung bae, nanti oke mampir kono kae. Oh ya wis ngerti kabare, wis lega, nggih napa mboten? Berarti sing kon digoleki kon bali niku wong sing lunga. Masa wong megek-megek nang mau digoleki kon bali, kan aneh banget to ngoten. Lah saiki kathah tiyang-tiyang sing aneh ngoten niku. Goleki wong kon wong nang omah kon do bali. Kadang. Lah, ilmunipun agami Islam niku ngeten kathah sanget. Ki sedaya panci pedomane saking Al-Qur'an. Al-Qur'an menika menawi ingkang nyepeng menika ahli tafsir, ulama-ulama ahli tafsir niku mangkin nggih dadine kitab-kitab tafsir, wonten kitab tafsir Jalalain, wonten tafsir Sawi, wonten tafsir Ibnu Katsir, wonten tafsir Al-Manar, wonten tafsir Munir lan lintu-lintupun kathah. Lah, umpami kok Al-Qur'an menika kecepeng kalih tiyang-tiyang ahli usul fikih, sing ahli-ahli fikih niku makin nggih dadine kitab-kitab fikih kados Safinatun Najah, kados kitab Fathul Qorib, kados kitab I'anatut Thalibin, kitab Fathul Wahhab. Lha niki kitab-kitab kapan kecekel tiyang-tiyang ahli usul fikih, sing ahli fikih. Pun cara genahe ngoten. Jenengan badhe salat, badhe wudu, kok buka Al-Qur'an boten bakal nemu rukune wudu. Nggih napa mboten? Oh, tapi nuwun pirsa, Mbah Kiai Sumpeno niku. Tolong bukake Quran sing nerangke rukune wudu. Juz pira, surat apa, ayat nomor pira. Mesti boten ketemu niku. Nggih napa mboten, Mbah? Mboten wonten. Paling paling ketemune ayat niki. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Paling nemune ayat niki, wong-wong akeh kang padha iman, nalika sira kabeh arep padha jumenengake maring salat, faghsilu wujuhakum, mongko padha bangak, padha apa, basuh sapa sira kabeh, wujuhakum lan ing rai-rai ira kabeh, wa aidiyakum lan tangan-tangan ira kabeh, ilal marafiqi tumeka maring sikut, wamsahu sing kaping telu lan padha ngusapa sapa sira kabeh, biruusikum kelawan sirah-sirah ira kabeh. Sirah napa ndas? Sirah napa ndas? Sirah-sirah ira kabeh. Sing kaping papat, wa arjulakum lan sing kaping papat yaiku padha masuk ing sikil-sikil ira kabeh, ilal ka'baini tumeka maring polok loro. Ketemune ning papat: siji ngumbah rai, loro ngumbah tangan, telu ngusap sirah, papat ngusap sikil. Dan niat karo tertib nang ndi kok ora ana? Nek buka koran antene wis sekawan niki. Niat karo tertib mboten wonten. Nah, kita sing ngertos wonten niat kalih tertib mergo buka kitab-kitab kuning, buka Safinatul Najah, buka kitab Fathul Qorib. Nek buka Quran mboten ketemu. Nggih napa mboten? Lah, para alim, para ulama itu kan kejawi berdasarkan Al-Quran dan Sunnah ini berdasarkan dawuh-dawuh pengendikane para guru, para masyayikh biyen, saking gurune, gurune saka gurune, gurune saka munggah-munggah ngantos dumugi para sahabat. Sahabat niku enten sing langsung diwucal Kanjeng Nabi, enten sing mirsani tindak lampahe Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi kuwi nek sujud netepi marang gauta pitu. Nggih napa mboten? Ya, Quran nerangke mboten nek sujud niku nerangke kudu temempel sing gauta pitu? Setunggal bathuk, kaping kalih epek-epek loro, kaping tiga niku napa? Ketiga setunggal niku kan bathuk, mangke nomor kalih tiga epek-epek tangan, nomor papat lima niku dengkul kalih, enam pitune niku napa? Sikil, driji sikil madal. Nggih napa mboten? Niku digoleki teng Al-Qur'an nggih mboten wonten. Ngertose saking kitab-kitab ingkang dipun anggit dening para alim, para ulama. Para alim, para ulama nganggit kitab nerangke ngoten niku mergo dingendikani para guru. Rumiyin saking gurune munggah-munggah dumugi para sahabat. Sahabat niku enten ing saking Kanjeng Nabi nggih sekaligus mirsani napa ingkang dipun lampahi, dipun tindakaken dening Kanjeng Nabi. Mula kita sedaya iki mboten saged uwal, mboten saged napa ninggal para ulama. Kapan kita kok ninggal para alim, para ulama, nggih ngalamat kan ngibadahe saya dangu tambah mboten leres. Tambah mboten leres. Kathah sanget kita sedaya ngibadah sing model-model ngoten sing teng Quran mboten wonten ning kita sering nglampahi. Jadi cara dene Al-Qur'an niku kan nek cara dene listrik niku tegangan tinggi. Lah, mangken listrik tegangan tinggi niku saged mlebet teng omah-omah nggih iso padhang ngoten iki mergo sampun liwat trafo-trafo sing wate luwih cilik. Lah, kita sedaya nampi ilmu agama niki niku kitab-kitab fikih niku minangka trafo-trafo niku. Yang kita langsung memahami Al-Qur'an nggih angel. Ning kita ngaji kitab Fathul Qorib niku bukan berarti kita mboten memahami Al-Qur'an. Justru kita ngaji kitab Fathul Qorib niku kita badhe memahami secara detail dateng kitab suci Al-Qur'an. Jadi nek nganggo Fathul Qorib nggih padha mawon wis nganggo Al-Qur'an. Padha mawon lah niku jenenge napa, telo. Ngertos telo mboten, jendal? Ngertos nggih jendal nggih. Jendal niku mangke nek kecekel wong sing ahli gawe gethuk niku mangke ya dadine gethuk. Sing ahli gawe criping, jendal niku mangke nggih dadine criping. Kecekel wong sing ahli gawe cireng, lah niku mangke nggih dadine cireng. Kapan telo niku mangke kecekel sing ahli gawe geblek, ya apa geblek. Niku mangke dadine geblek. Kapan telo kok kecekel ahli napa gawe napa portel, ya dadine portel. Jenengan nek dahar portel niku dahar telo napa mboten? Dahar telo napa mboten? Mboten, nggih tetep telo, mung jenenge sing berubah. Jenengan nek dahar gethuk niku dahar jendal napa mboten? Ning asline tetep saking jimat. Nggih, kita mesti memahami Al-Qur'an, memahami napa wudu liwat kitab Fathul Qorib itu berarti nggih padha mawon memahami Al-Qur'an, bukan berarti memahami kitab Fathul Qorib yuk ninggal Al-Qur'an itu, mboten. Lha niku tesih langka kiai sing terangke ngoten iki. Sing langka niki sing terangke ngoten iki. Para rawuh ingkang kita kedugi pundi, niki kok dongane selamat panjenengan bleber-bleber. Sing penting kita sedaya nyuwun selamat agama. Al-Qur'an iku mangken yen kecekel wong sing ahli maca Al-Qur'an nggih mangken dadine kitab-kitab tajwid, wonten kitab Syifaul Jinan, wonten kitab Tuhfatul Atfal, wonten kitab Jazariyah sing nerangke iki idhar, idgham bighunnah, bila ghunnah, idgham, ikhfa syafawi, wonten mad jaiz muttasil, mad jaiz munfasil, saking akeh nganti ora hafal. Lho, lah anake napa? Kita sedaya niku ngaji dhateng kiai-kiai dusun ngoten iki ora ngerti hukume, ning kadang-kadang le maca wis bener. Ya napa mboten? Kadang-kadang ditakoni idhar apa mboten ngerti, ning le maca wis bener. Sing jenenge idgham iki kaya napa mboten ngerti, ning le maca akeh wis bener. Niku aneh malih niku. Jadi kiai ki saking telatene mbah kiai teng dusun niku le mucal santri ngoten niku. Ora ngerti hukume, ning le maca wis bener. Padha mawon dengan amaliyah nggih ngoten. Ora ngerti hukume, ning le nglakoni wis akeh sing bener. Semoga saking tlatene, saking pintere kiai-kiai dusun anggenipun mucal tiang-tiang sing penting ora ngerti hukume, ora ngerti dalile, ora ngerti hadis, ora apa, sing penting amaliyahe bener. Itulah keunikan Nahdlatul Ulama ngoten niku. Beda kalih sing anyar-anyar niku, arep sujud kudu ngerti hadis sujud. Nek ora ngerti hadis sujud jare ora sah sujude ngono. Malah repot to ngoten niku. Malah repot ngoten niku. Mending melu NU sing gampang, wis ora ngerti hadis dalil ora apa-apa, sing penting bisa nglakoni. Iki apa keistimewaane Nahdlatul Ulama ngoten niku. Wis sakniki kan kathah teng pundi-pundi sing ithik-ithik takonane ndi dalile, ndi hadise, ndi Qur'ane, enten sing model ngoten niku. Iki kita sedaya niki nggih tambah napa kangge pengatos-atos kita. Tambah kangge pengatos-atos kita iki. Nek wonten tiyang sing ngomong ngoten niku teng arep wis rasah dalil-dalilan ngoten. Sing penting ngamale wis bener. Wong kadang sing urip nang desa urusane warna-warna, kon ngapalke hadis malah ida salat, tak ida poso. Lah, takbiratul ihram kok dalile di ngapalke dalil itu tak salat to ngoten niku. Sing penting do gelem salat, do gelem ngaji, do gelem kumpul ngoten niku mon wis seneng banget gitu mboten. Wis pitulung, alhamdulillah. Kon kangelan ngapalke dalil, kon ngapalke ayat Quran. Kejaba masa gelem ya masa apa jenenge iso. Dan iki kula sing penting kita tetep dengan amale sing dipun dandosi sing bener. Terus nek kita dengan kitab Fathul Qorib niku panci mboten wonten Qur'ane. Dengan kitab Safinah nggih ra ono ayate Quran, ra ono hadis, nggih napa mboten? Iki sing pun tau ngaji kitabmu, dengan kitab Safinah mboten wonten ayate Quran. Sebab napa? Kitab-kitab itu disusun, kitab-kitab itu dikarang dening para alim, para ulama niku nek cara wong nyambut gawe minangka juklak. Napa juklak iku? Petunjuk pelaksanaan ibadah. Petunjuk pelaksanaan mboten usah nganggo dalil, kesuwen, kangelan. Sing penting sing jenenge petunjuk, sing penting kaifiyah kaifah, carane ngibadah. Wudu rukune iki, carane nglakoni ngene, kan pun rampung ngoten niku, rasah nganggo Quran-Quran barang. Ning bukan berarti ngaji ngoten niku mboten nganggo Al-Qur'an. Sedaya dasare wonten ing Al-Qur'an lan Sunnah. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, wa afiatan fil jasad. Sing kaping kalih kita nyuwun dipun sarasaken, dipun sehataken ing dalem jasad. Awake diparingi sehat. Nggih napa mboten? Cak nyuwun sehat napa mboten? Lah, dalam rangka untuk menggapai kesehatan iki para alim, para ulama, Nahdlatul Ulama nggih sami menggalihaken. Estunipun sampun menggalihaken masalah kesehatan iki. Buktinipun napa? Saking NU nggih sampun wonten ahli-ahli kesehatan. Rumah sakit teng Magelang nggih wonten rumah sakit NU jenengane Subhanul Wathan, niku duweke NU niku. Wonten klinik kesehatan Pratama niku nggih kagungane NU. Terus NU pun gadah sing jenenge ahli-ahli kesehatan. Dokter nggih duwe, perawat nggih kagungan. Nganti kurang-kurange niku tenggene NU niku wonten organisasi sing jenenge JRA. Ngertos apa mboten? Dereng, mesti wong iki rada anyar kok. JRA niku Jamiyah Ruqyah Aswaja. Niku isine nggih para alim, para ulama. Nek cara Mbah biyen le ngarani para kiai sing ahli suwuk. Ngertos suwuk apa mboten? Kok dameli banyu niku lho paku-paku. Dombake wong waras ngoten. Dombake wong jine lunga ngoten niku. Iku jenenge ahli suwuk. Nggih kaya almarhum bapak biyen niku dameli banyu betina. Dameli banyu betina karo kadang campur uyah barang niku. Sak nyawur-nyawur ke uyah. Niku wonten bidange piyambak niku sampun wonten organisasine jenenge JRA, Jamiyah Ruqyah Aswaja. Boten ngene, JRA niku nggih sampun komplit. Saniki pun wonten organisasine, sampun dibina. Kula dengan JRA niku nggih saniki pun komplit. Tukang pijete enten, tukang bekame nggih wonten, pasdu nganti tekan apa jarum tusuk barang ya. Apa tusuk jarum kok jarum tusuk. Tusuk jarum nggih wonten. Akupunktur nggih wonten. Pun komplit sakniki. Kula duwe kenalan niku Pak Kiai Kalongan itu, Pak Kiai Haji Sumidin kuwi termasuk niku, beliau mijeti nggih saged, bekam nggih saged, fasdu nggih saged. Tukang ruqyah pun buang-buang sing gaib-gaib, nyingkirke sing gaib-gaib nggih saged. Niku pun tergabung dengan JRA. Jadi penyakit sing lahiriah nggih pun enten, sing secara batiniah sing mboten ketinggal gaib nggih sampun wonten. Iku dengan masalah kesehatan. Wa ziyadatan fil ilmi, sing kaping tiga kita nyuwun dipun tambahi ilmu. Kepengen tambah ilmu napa mboten? Kula paringi resep sing gampang purun napa mboten? Resepnya gampang setunggal, ya kuwi sing penting sregep ngaji. Sing penting sregep ngaji. Dan pengasihan teng pundi sami rawuh, insyaallah kersa tidak ngaji teng pundi mawon, sragetan sak kalimah rong kalimah makin mesti pikantuk ilmu. Nggih napa mboten? Syaratnya mung siji, gelem mangkat datang, ora abot-abot. Syaratnya namung setunggal, sing penting gelem mangkat. Dungane Allahumma paksa. Nggih ta mboten? Dadi. Syaratnya mau siji, dongane nggih siji niku. Sing penting niat mangkat ngoten niku, dongane Allahumma saudano kae sing mangkat lah pokoke. Wa ziyadatan fil ilmi. Lah, niki kita kepengen tambah ilmu nggih mboten namung kita, ning putra wayah kita nggih kepengen tambah ilmu. Sakniki pendidikan tenggen NU nggih sampun dipun penggalihaken. Tenggen NU wonten banom ingkang ngurusi bagian pendidikan. Inggih menika napa? Lembaga Pendidikan Ma'arif. LP Ma'arif niku isine nggih wonten napa, MI, wonten MTS, wonten MA, wonten napa, perguruan tinggi. Lah, kapan kita sudah kepingin putra wayah kita tambah ilmu, niku kantun dipun lebetaken dengan sekolahan-sekolahan niku sing dengan NU niku. Ning kadang-kadang kan awake dhewe iku sok do ora ngerti, yang asli oleh mleboke sekolah nggih namung sing penting mlebu sekolah. Sing penting gelem sekolah. Mboten dipun penggalihaken mbuh kuwi engko sekolah nang kono dadine NU, mbah dadi liyane NU, kadang sok mboten patiya dipun penggalih. Mila monggo sagedipun penggalih kang saestu. Dipun galih kang saestu niki. Lho, pun kathah saking pun MI nggih pun tersebar teng pundi-pundi. MTS nggih sampun wonten. Menawi kita mlebetipun dengan MTS sing negeri, lah itu kadang tesih kecampuran. Tapi yang MTS pun NU Ma'arif di bawah lembaga Ma'arif, insya Allah kemudian ajar wonten pelajaran aswaja atau pelajaran ke NU-an. Monggo masalah pendidikan putra wayah sami dipun penggalihaken ingkang saestu supados pendidikanipun leres sesuai kalih para alim, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa barakatan fir rizki. Ingkang kaping sekawan, nyuwun dipun tambahi barokah rezekine. Barokah rezeki nggih sing penting anggenipun pados rezeki ingkang halal, pados rezeki ingkang bersih, rezeki ingkang halal, sinambi kita nyaket ngalap barokah dhateng para alim, para ulama, lan kersa berjuang di dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Ingkang kaping gangsal, wa taubatan qoblal mauti. Sing kaping gangsal, nyuwun dhateng Allah dipun paringi kesempatan tobat saderenge mati. Tobat niku apike sadurunge mati napa sakwise mati? Tobat niku sing leres sadurunge mati. Mula kan dipun dawuhaken, selagine nyawa durung tekan guru menjing, tobat tasih badhe dipun tampi dening Gusti Allah. Tasih badhe dipun tampi selagine nyawa dereng dumugi guru menjing. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, pun kang sakterasipun, warahmatan indal mauti, lan nyuwun dipun paringi rahmat. Rahmat niku napa? Welas asih, kasih sayang. Dipun paringi rahmat, welas asih, kasih sayang Allah nalikane badhe mati. Lah, napa artosipun? Anggenipun nglampahi seda, anggenipun proses seda niku dipun paringi sekeca. Beda kalih sinirane nika sewu batombo sing jenenge pati niku kan cara singarane napa? Lara napa? Lara sewu dadi siji. Lara werna sewu kok didadekake siji kaya ngapa rasane? Warahmatan indal maruddi. Nah, kapan kita sok pikantuk rahmat, welas asih, kasih sayange Allah? Pejah, sedo, mati dipun paringi sekeca. Mati sing sekeca kepripun? Wis padha karo digambarake kaya dene wulu utawa rambut iku ditancepake tengene glepung. Rambut dituncepe dengan glepung itu, makanya diduduk mak grenjel napa mboten? Dijabut itu mak elus, mak grenjel mawon, mboten krasa. Niku naminipun dipun paringi rahmat nalikanipun sedo. Wa maghfiratan ba'dal mauti, lan nalika lan dipun paringi pangapura, dipun paringi maghfirah nalika sedo, nalika sawise mati. Sampunipun sedo kita pikantuk pangapura saking Gusti Allah. Nah, kita sedaya sebagai orang NU, Nahdlatul Ulama niku kapan sedo ora patiya kuwatir, mergo napa? Akeh sing jaluke pangapura. Nggih napa mboten? Ya, nek sing liyane NU niku tahlilan ora ana sing njaluk ngapura sapa, kan mboten wonten. Tapi yang tiyang NU kapan sedo disolati, ditahlilke, kadang nyolati nganti ping 15, nganti ping 26. Wis sing ndongake kan pirang-pirang niku. Burung wong ditambah saben bengi wacakno Yasin, wacakno tahlil. Wong pira sing hadir, kathah yang nyuwunaken pangapura. Masa wong semono akeh sing ndongake Gusti Allah mboten nampa, kan mboten mungkin to. Semono akeh ditelateni amban bengi wong semono akeh, masa Gusti Allah mboten asing nampa, kan kebangetan to ngoten. Bahasane kan ngoten niku, mesti badhe dipun paringi maghfirah, pangapunten dening Gusti Allah. Mula NU niku wis rantinge mboten namung ranting donya tok, enten ranting alam kubur sing tukang didongake, disuwunaken pangapura iki. Wa maghfiratan ba'dal maut. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, pun wangsul dhateng ajeng wau. Wasaniatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan azima. Nalika tiyang-tiyang sampun sami ngadoh saking para alim, para ulama, mongko negara niku makin badhe dipun kuwasaaken dhateng tiyang-tiyang pemimpin-pemimpin ingkang sami dolim. Pemimpin-pemimpin sami dolim, cara gampange pemimpin-pemimpine, pejabat-pejabate do serakah. Kudune do melas karo rakyat, kudune do nyantuni rakyat, do nulungi rakyat, ning basa entuk hasil malah do digawe dhewe, digawe kepentingane dhewe. Sangat kathah pejabat sing ngoten niku, dadi pejabat ora nulungi rakyat, ning malah do golek balen, golek pulian. Enten apa mboten ngoten niku? Sanipun rata-rata pun umum ngoten niku. Dadi pejabat nulungi rakyat, yang basa entuk malah dipek dhewe, mak digondol tukang endi ngoten niku. Gimana kita sedaya penting sangat nyaket dhateng para alim, para ulama. Watsalisatu yakhrujuna minad dunya bi iman. Nalika tiyang sampun ngadoh saking para alim, para ulama, bencana bahaya balahipun medal saking alam dunya tanpa nggawa iman. Nauzubillahi min. Monggo sareng-sareng kita sing telaten, kita sing mantep, sing sregep nderek para alim, para ulama. Mugi-mugi Allah tansah maringi pitulungan dhateng kita sedaya, maringi hidayah dhateng kita sedaya, sehingga saged leres lampah kita, saged leres ibadah kita, wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bilih ngaten pengaosan siang menika, mugi-mugi saged menika. Wonten kinten faedahipun, manfaat maslahat fid wa dunya wal akhirah. Pun 2:30 to niku. Pun kita cekapi mangke rauman kuburan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillah.